Yo. Ayo yo. Enak yo, Dik. Sesarengan le Saskia campur Saria Indonesia. Yo penak tenan wong ayu. Penak tenan Pak nih. Sing sepuh-sepuh sangu sampur kalau sangu duit. Asik. Ayo yo. Wong ayu. Piye piye piye. Itu pakai beras loh Pak nih. Oh, wayahe segar panen, malah panennya ora jadi. Halo, halo, halo. Yo. Wong ayu. Dulu-dulu saking gempol.
endi gempol. Ombyake bos pasar, bos sapi, bos motor lagi. Nah, bos kabeh. Terus pas balik, Pak Ing mah bosok kabeh ngono aku ora omong lho, Pak. terus sampur iki arep piye to jane iki? Oh lap. Tak pikir iki sampur jebule lap to iki. Pikirku mau ora rene iki arek nyanyi tambal ban ngono Oh, biasanya di ngono. Lah ya jebule ya. Oh alah lap. Tak pikir ya sampur mau. Ngomong tunjel-tunjel. Yo Dik. Sabda pendita rasa. Yo. piyai-piyai nggo lap niku tugase napa niki? Oh alah. Nak Jaya nggo lap. Nak penyanyi nggo selendang. Oh, oke. Oh ngono. Nak Yoga nggo kresek ireng. Mang cepaki sing akeh. Iku dienggo ngadahi sosis. Lah sampean ku mulih rono apa mulih rono? Rono. Anjer. Apa sentekan? Yo. Entine kuwi. Masuk ya, Pak. Sabda pendita yo. Sakroning atiku nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ra krasa aku arep sampeyan karo sapa
kontak kon sliramu wae. Campur dedek, Mbak. Dedek apa toh, Pak? Ya lagi pisan iki ngadeg nang kene iki. Iki urung masalah. Oh, dek ini dereng. Dipuaske nggih, Pak? Cocok. Ya le, Pak. Aja lali pawalku. Coba lagi. Saskia Rosita aku kudu sampai karo sopo. Sing Cek Jokor ini yo. Edi. Omong dhewe apa tak omong kedi. Aja lali kok anget men pindah malah ya. Suratan engko. Ayo. Bersama Saskia. Matur suwun. Rosita.
apa lagune. Oh, aki-aki. Krungu anting-anting ta. Nyanyi rene ta. Rene. Iya, aduh. Nggih, matur suwun Pak MC. Nggih, matur sembah nuwun Pak Carik. Ayo Mas.
do ndelik. Nggih napa ngubengi wit iki, Pak? Rasa kangen ora bisa mari
Monggo Mas Katung, aturaken Sugeng Rawuh. Pimpinan Mas Meong. Yuk. Sapa kae arek mau kembang bakung sajak gawe Pak Lurah.